Anggaplah lah 3 teras. Iki kan rong larik. Iya. Ana rong larik. Geger lur, rebutan teras. Oleh rong teras mbek rong larik lho. Kaitane Pak Daiki. Lho, diding-didingan ki lho perepotan ki wetake. Iki ora iso. Oh, Lobek ngene kok. Lobek iki sak lungko. oleh sak karung gede ra kuat mangkul iki lho. Iki piye kok? Pak Eda sing gawe iki. Mbah kami ra apa-apa le. Iki lho lur, wis to pokoke. Lombok sakmene gedene kok lho, dhuwure. Wes, iki wonge lho. Wonge sampe sayaan lho. Banyu entek, banyu apa? Saya anu. Lah nek gape mulai sak banyu entek iki. Oh. Iki isih akeh sing urung dipaneni iki. Ligek sepetit.